sampun aweh panem Bromo nggih mo. Anangger Bisma gawe mo kula ngruwasi dados tiyang sepuh. Ora ketang kados pundi panjenengan menika anak kula anggemo kula derek hanjejekaken kawibawan wonten Kabupaten Blambangan sak Bapak Andere sedaya para kawula ingkang bekti mawon dinangke wonten Blambangan menapa nangger kula Bisma badhe dawuh sedaya para kawula marang dikomo mara tuwa angkat buta inggih mila leres kula paring dawuh nanging saderengipun kula paring dawuh kula badhe muga kalih Rama mara tuwa angkut buta lan manggaken Rama angkut buta mo kados pundi pawarta wonten ing Kabupaten Blambangan nggih mo Blambangan kok klientu kok terus lha piye yo Kabupaten Blambangan kae Kadipaten Blambangan kajokaran momo tuwa angkut buta anak angger nggih menawi panjenengan badhe niti pirsa ngenani bab katentremanipun wonten ing Blambangan nyatanipun Blambangan ing wedal sakmenika kawula dalem sami ayem tentrem wiwit saking pucuking arga lumerep wonten ing Karang Pradesan minggah wonten ing Kitha Raja inggih modus sedaya kawula mboten wonten ingkang sami alok kekirangan sandang pangan sarta papan sedaya pagesanganipun kawula dalem sami mubra-mubru pindho alabur madu anak angger napa leres pangandika panjenenganmu sedaya menika kasunyatan anak angger ya sedaya kala wau panjenengan rumaos bingah sak lebetipun manah kacetha sedaya para kawula boten wonten ingkang kekirangan sandang pangan utawi papan wonten nggih mo yun ya yun bapak itu tiyeng yun leres kowe kok meneng wae yun lha pripun kula mirengaken jenengan kowe abdiku kang kinasih leres lurae mesti kowe ngerti dhewe napa aku manggar jejogetan nggih no mestine ya kesisel lurae kok kowe meneng wae kok ora gelem mijet-mijet dileh yun kula nggih melok kesel lurae ingete kula sejagung-jagung kowe ya kesisel heeh yo dayun bapake tiyem yo dayun walan lurae ombok abang rasane pedes yun nggih klambi abang sing isor teles lurae yun kok klambi abang sing isor teles nek ngono ora ya ngompol yun ngompol niku jenengan klambine abang lho isore teles yun kula lurae sing nganggo klambi abang aku ora teles yun mboten lombok abang rasane pedes lah maksude sing nganggo sarwa abang kok pantes rek ngono ngoten to yun kula lurae omah joglo madhep ngalor yun omah joglo madhep ngalor bojo loro ora tau awor lurae iku sapa yun jenengan bojo nem loro ora tau mbok wori iya yun Dayun bapak itu kula lurae aku tak takon karo kowe yun takon babakan menapa lurae rikala semono aku ngerti kawula nggih padha ngethoki pipring nggih padha disigar-sigar ring disigar-sigar jejer ning emperan yun nggih teng iku jenenge apa yun niku namine bethek lurae yun dudu bethek lho napa bethek kuwi kewan sing
sigar dipepe ning dhuwur payon yun. Niku namine gaplek. Oh, yun bapak ekor piyem. Lah, Gaplek dudu kuwi yun. kok mboten niku? Gaplek kuwi kewan alas sing bentuke dawa. Gaweane penekane ku jenenge gapliak. Niku mboten gaplek, Rai. Lah iku jenenge apa? Niku kecak. Yon, Pripun meneh? iku dudu ketitek. Kok mboten kecak niku? Ketitek kuwi wong wedok sing ayu. Oh, ayu. Lambene abang kanggo kathok cekikut yon. Kathoke cekak. Saben metu kuwi tengah wengi yon. Metune tengah wengi. Heeh. Niku mboten kecak, Lah Rai. apa yon? Niku begenggek. Walah. Yon, Lah, begenggek iku kewan apa yon? begenggek niku mboten kewan, Apa panganan? mboten panganan. Jur begenggek iku apa yon? Begenggek niku inu-inuan. Apa ngono iku ya ana sing adol yon? Anten Rai. Regane pira? Tosket. Nek ngono aku tukok kaya nek inu. Enjing-enjing kula tumbaske kok 8. Manggone ning endi yon? Lah nek teng mriki niku tebih. Sampeyan niku malah takone sing ora-ora. Mboten sah. Mboten angsal nek kanggene jenengan. Dadi ora tuku begenggek. Lah wong jenengan niku nggawa praja kok ajeng tumbas begenggek. Mboten angsal. Ya yon, bapak tekol tiyang yon. Kula lurae. Sarene Rama Maratuwa angkut buta angkat buta. Leres. Padha ana ing tinangkel agung. Nggih. Mula sira tak aturi meneng saketara ya yon. Wis tak akan dawuh lurae. Marang dikama Maratuwa angkut buta. Aranggil Kusma Ngantos kula nimbali kalih sampeyan sak kloron. Namung kula badhe rembang. Rembakan bab rikala semanten wonten ing Praja Majapahit. Majapahit kang ngasta sinuwun Prabu Bratunjung. Bro matunjung lurae. Sampeyan Wah ayo Bratunjung Brahmatunjung. Kikire Majapahit ingkang jalari Adipati Granti si Kebo Maricet. Marcuat. Marcuat damel geger ing Majapahit. Kathah senopati Majapahit boten kuwawa. Ngantos sinuwun Prabu Brahmatunjung nganakake Giri Sayem. Sayem baranipun sok sinten ingkang saged alit nyepeng ageng nyedani Kebo Maricet. Badhe kaganjar setunggal bumi kalih putri nggih mo tartamtu sampean emut. Sinten ingkang saged mutu boten sanes namung kula Ki Joko bareng gecak niki dados guru bis pemenak gojing. Iku sampeyan kok Aranggil Nggih. inggih kula piyambak mangertosi inggih saged pupu Giri Patembayan Sang Prabu Brahmatunjung inggih saged nyuwanaken bandane Kebo Marcuat dipun ganjar bumi ngranti Nggih. ewan dereng saged nyuwanaken utawa majahi Kebo Marcuat sanes penjogo baran Kelampar Granti dipun parengaken dhateng dika Nggih mo. pun dening Granti dipun gantos